哟，哦，哈哈哈哈，Bye.
Bye.
kira-kira sing dilire ora Yeah.
iya. Apa iya? Oh, hey.
Enjing kanduraken lulujeng siang dumateng panjenengan. Nggih pandhumun jadilan kudu sekar pangestu ing sampun samangke badhe Jepang ngukur pundhang-pundhangan sami ngantos mangke sakarepipun magrib. Mbak Titis. Nggih, Pakde. Pripun iki badhe pun saosi lagu napa kali manut? Nggih, napa Mas Iwo? Heeh. Arep dibawani ora Mas Iwo. Dibawani apa ya kali manut? Dibawani apa Mas Iwo? Niku Mas Iwo niku sing masih sik glowing nika. Nggih napa mboten? Mboten. Apa Mas Iwo? Sing kaya biasane apa sing kaya ora biasane? Habe gunung. Yes banget. Sing lenge. Yo ben kuwi lek dawa kuwi. Yo ora rano kuwi. Jadi semoga mereka wonten request sampai gunung, semoga pun penakani pun kawani dijenglengke. Dijenglengke, lek dawa dijenglengke lek dawa. Ayo kudu. Kudu, lek dawa. Iya, semoga. Sepira masih kok tolong dijenglengke. Semene. Dinten iki mah ninggal. Oke. Monggo Pak Jung. Kembang wae. Wetan. Endi? Endi le? Aku. Wis tekan nggon. Gunung. Iya ayang kene mlumpat ora tekan dadi yo nganggo ansang-ansang. Bener lagi ya? Iya bener.
Kok tadi kelari tau? Panas sudah, udan panas saling-saling sayang. Tapi guna yo. Natyan wadon sarden tak deng sumandang swarane ngetan paling mulon apa setya tegalakon setya tegalakon banyu thank you.
pulang sepati koyong ngerasan wong marah duwe terus opo pancen nyenuki garapane. Garapane lek ndono ngono jengleng saiki. Ya lek. Iya, iya apa meneh iya. Iji jam seuning mau pilih wonten ing kudu Sekar Pangestu nggo pilih para kadang Sutisno nggih badhe Oh
Pripun niki Pak Bu nggih Mbak-mbake nggih mboten nonton sing budhet lagu. Wonten boten kira-kira. Hah. Pun tarik to piye? Dilongi oh, nggih. 3 2 1 kudu sekar pangestu. Hey!
Oh,
Oh,